Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para ali iku langgengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi kekarane insani wong mukmin senenge ngaji sikeri cokot yang singkeri cokot boyong singkeri cokot boyong singkeri di cokot boyong. Katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji katekno sira kabeh rikala jamane Nabi sahabat tabi'in lan para wali sekeri di cokot boyo sekeri cokot boyo sekeri cokot boyo sekeri di cokot boyo Jawi dere tuntunane Nabi tenono sira kabeh nalikane para wali nyambung perjuang tata Jawi dere tuntunane Nabi ngaji dalan nyuwun marang ridhone Gusti wong mukmin senenge ngaji sekeri cokot boyo sekeri di cokot boyo roho sira kabeh dasar perintah ngaji katos dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi lalati sira kabeh dasar perintah ngaji dawuhipun Kanjeng Nabi minal mahdi ilallahi ing lambahi syariat lewati ngaji wong mukmin senenge ngaji sing
cokot koyo, sing keri cokot koyo, sing keri cokot koyo, sing keri di cokot koyo, sing keri cokot koyo, sing keri cokot koyo, sing keri cokot koyo. Sekeri di cokot koyo, salli wa ala sayyidina Muhammadin adadama fi ilmillah isalatan daimatan bidami Dawati